Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'an bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ki wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi sing isinipun wiridan kangge ngasilno hajat tawase. Wa an Ali lan diriwayatake saking sahabat Ali bin Abi Thalib. Qala dawuh sapa sahabat Ali. Qala was dawuh sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, idza arada ahadukum al-hajata, idza arada nalikane ngersakake iku mengharapkan, menghendaki, ngarepno tok nggih. Ahadukum sapa salah sijine sira kabeh al-hajata ing kebutuhan. Panjenengan gadah hajat. Gadah apa itu? Walah pirang-pirang. Wis cara ditulis ya dari sak buku luweh aja tembriyah wonten nyangoni lare sekolah ngurmati wong tuwa ya urunan kadang tanggane gadah damel ya derek nyumbang supaya kuatah fal yubakir mongko becik isu-isukan sapa wong laha krana hajat esuk ngeten iki esuk badhe subuh niki esuk yaumal khamis ing dalem dina Kamis. Tapi niki khusus dina Kamis badhe subuh apa jam 6 apa jam 7 pokoke esuk lah. Wal yakra lan becik maca sapa ahadukum sapa wong mau idza kharaja nalikane metu sapa wong min manzilatin nggih mim manzilatin saking omah apa mim manzilihi saking omahe wong nalika medal saking griya maca akhir surati Ali Imran ing akhire surah Ali Imran. Surah Ali Imran niku akhire niku juz kawan. Panjenengan ngangge Quran sing kudus, Quran pojok istilahnya niku barisan pol akhir lempiran nomor 8. Lafale ngaten. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mungkin jenengan luru. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Jadi juz sekawan lempiran nomor 8 barisan paling ngisor saderenge surah An-Nisa. Di urut-urutane Quran itu pertama Fatihah, badha Fatihah terus Al-Baqarah, badha Al-Baqarah namine Ali Imran. Saniki dadi jeneng nggih. Jenenge Ali Imran. Keluargane sinten? Keluargane Imran. Jadi Imran iki jenenge napa? Jenenge tiyang soleh, mboten termasuk nabi tapi termasuk tiyang soleh, tiyang bagus. Dan
Wow, lafale ya ayyuhalladzina amanus biru wasobiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mboten saged pados kan madosno larene tah putune sakniki cah cilik-cilik do pinter maca Quran nggih. Cah cilik-cilik TK kelas tunggal MI nunggu do pinter maos Quran. Akhire surah napa? Ali Imran. Nggih. Wa ayatul kursi lan ayat kursi. Biasa niki nek kula kinten pun do hafal sedaya nggih. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sateruse niku diarani ayat kursi. Diarani ayat kursi sebabnya teng mriku ana kata-kata wasi'a kursiyyus samawati wal ardh. Ki ayat kursi. Dadi mas napa? Mas akhire surah Ali Imran. Enggak, pinarak sak dadane niku terus maos ayat kursi ping sepisan. Ayat kursi pun hafal sedaya nggih. Anggoten hafal berarti nek wonten tahlilan main delai. Mulai-mulai melok entuk berkat. Ini termasuk ayat kursi iki fadilah kuwatah sanget. Kangge napa? Aurat pada salat nggih napa rene nolak demit nggih nggih nolak demit iku nek demite jarang mlayu-mlayu ganti kursine sing dianterno demite. Wa ayatul kursi wa inna anzalnahu fi lailatul qadr lan surah al-qadr juz 3 dosa niki masyhur ya surah al-qadr niki. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa ummil kitabi lan maca surah Al-Fatihah. Jadi sekawan sing dibaca. Akhire surah Ali Imran nggih. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Terus ayat kursi. Terus maca surah Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Terus maca surah Fatihah. Kasihate napa lho sakniki biasane kan wonten. Mas Quran niku luwih seneng ditakokno kasihate daripada ditakokno tafsir. Apa meneh kasihate iso marai dangsu. Wah semangat pokoke. Ndang sugih, nggo utange ndang lunas, ndang utang malih. Lek mboten barbar. Jarine maca Yasin iso kanggo nyepetno bayar utang. Ayo anggere lunas utang neh mboten barbar. Ya maca Yasin terus. Fa inna fiha monggo sak temene iku tetep ing dalem iki ayat Quran. Dadi lafal-lafal mau wiridan-wiridan wau akhire surah Ali Imran ayat kursi Al-Qadr kalih maos Fatihah. Hawaijud dunya utawi ngasilno pira-pira kebutuhan dunya wal akhirati lan pira-pira kebutuhan akhirat. Lho iki termasuk fadilah ageng sanget. Hajate jenengan teng dunya nggih kasil, hajate teng akhirat nggih kasil. Elek napa mau? Akhire surah Ali Imran. Berarti surat siapa? Apa ayat sing terakhir sing napa juz sekawan sing saderenge surah An-Nisa. Terus maos ayat kursi. Terus maos surah
Al-Qadr terus maos surah Al-Fatihah. Nang maos dinten napa wae? Dinten Kemis esuk. Lho ngoten iki ketake bangsa khasiat-khasiat ngeten iki cepet nyantok. Niki gadah hajat napa? Hajat donya utawa hajat akhirat disembadani dening Gusti Allah. Ngoten niku nek mboten ndang dilakoni nggih lali. Nek kepengin mboten lali dilampahi. Dingamal. Tak baleni pisan napa mawon akhire surah Ali Imran. Sadurunge An-Nisa. Nah akhire surah An-Nisa malah juz 6. Akhire surah Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nomor kalih ayat Kursi. Nomor 3 surah napa? Al-Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sing nomor sekawan surah Ummul Kitab. Ummul Kitab iku ibune utawa punjere Alkitab, punjere Al-Qur'an. Rupane napa? Surah Al-Fatihah. Jadi surah Al-Fatihah niku sebutane niku Ummul Kitab, punjere Al-Qur'an. Wonten setunggalipun hadis Al-Fatihatu lima quri'at lahu. Surah Al-Fatihah niku kenging damel napa mawon sing diwacana surah Al-Fatihah. Bahkan wonten keterangan tenggene kitab Bajuri wonten tiyang kok lara nggih diwacana surah Al-Fatihah ping 41. Insyaallah mari illal maut kecuali nek anyen jatahe niku pun pecah. Jatahe pecah nggih mboten mari, ya malah mari selawase. Tapi nek umpamane awak dhewe ne sing lara ya ditambani dhewe dina diwacana Al-Fatihah ping 41 mungkin disebulna ten toya diunjuk-unjuk dhewe. Ya nggih, pel ya nggih. Donga sing gampang ya termasuk niku. Jenengan pun hafal ya. Bon niki. Wastahyi rabbaka ahsinan lil walidi rahiman fasil hassin bi khulqika turhamu. Wastahyilan becik isina sapa sira rabbaka ing pangeran sira. Iki bet sak teruse kita diperintah dening Kanjeng Nabi dening Gusti Allah supaya duwe rasa isin karo Gusti Allah. Biasane manusa ngoten. Rata-rata isine kalih manusa. Tapi boten isin kalih Gusti Allah. Jenengan gadah kanca ndelalae loman. Anggir seminggu sepisan diparingi arta 100.000. Ngono ae jenengan wis wisine sakore kalih wong mau. Penghargaane luar biasa. Wong aku anggir minggu diweki dhuwit. Kita mboten. Kita. Jenengan iku lho dilomani wong. Dilomani wong niku perasaan apa malah seneng? Perasaan. Padahal seminggu sepisan mek 100.000. Mek 100.000. Padahal kita diparingi Gusti Allah itu seminggu sepisan apa anggir detik. Pinten 100.000. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nah jenengan ngitung nikmate Gusti Allah mboten bakal saged ngitung. Tapi kita perasaan dah mboten. Biasa aja. Ngoten. Lane Gusti Allah niku sifate ngoten. A'taita bila su'alin wa kaifa man talabana wa. Gusti jenengan niku paring tanpa dijaluki.
Gusti Allah niku ya paring tanpa dijaluki. Saking murahe Gusti Allah taala. Awak dhewek mboten nate njaluk rumput ditukulno jenengan gadah sapi otomatis wonten rumpute. Dan ya nate nanam rumput. Rumpute sing ditanam ya rumput gajahan nggih. Sing rumput liyane mboten ditanam. Aktaita bila soalin. Gusti jenengan paring dhateng kita niki bila soalin. Kelawan tanpa njaluk. Ambekan jenengan leren njaluk riyen napa otomatis Wena laren njaluk Gusti kula nyuwun ambekan nggih uji ndak ya mboten otomatis. Wa kaifa man talaba awal. Kados pundi tiang-tiang sing golek peparinge panjenengan ya mesti diparingi. Allah ning gone Al-Qur'an nika dawuh wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Naan kawula-kawula kudu njaluk maring ingsun, ndonga maring ingsun. Nggih. Fa inni qarib. Detakon maring sira Muhammad tentang ingsun nggih. Gusti Allah niku parek napa tebih jawabane fa inni qarib. Satemene ingsun Gusti Allah qaribun iku zat kang maha parek. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku nyembadani penjaluke wong sing ndonga. Nalikane wong mau gelem ndonga. Sinten ae kok gelem nyuwun kalih Gusti Allah mesti diparingi. Lan kita kedah duwe rasa isin dhateng Gusti Allah. Isin saking lakone perbuatan-perbuatan sing boten cocok kalih perintahe Gusti Allah. Sebab tiyang niku direkam perbuatane niku direkam. Wa ma min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ora ana sijine utawi sijine pengendikan illa ladai kejaba iku ing dalem sandinge kaul raqibun atid utawi malaikat raqib atid sing tukang nyatet ngamal. Mane benjing teng akhirat iku wonten istilah ashabul yamin, wonten istilah ashabus shimal. Tiang-tiang sing rapote ditampa nganggo tangan tengen, wonten tiang-tiang sing rapote ditampa nganggo tangan kiwa. Ashabul yamin ya penak. Niki isin. Kadang-kadang jenengan kok metu isine tutuke apik. Wah aku isin mosok kawe cilik wis nglakoni dosa kok ijen nglakoni terus wis tuwa. Ketoke ya wis lingsir. Cara jatah paling karek pirang taun kas. Ya, niki contone isin. Wastahyilan becik isina sira Rabbaka ing pangeran sira. Asinan lan becik gawe bagus sapa sira. Asinan lan becik gawe bagus temenan sapa sira lil walidi maring wong tuwa. Sateruse kita wajib birrul waliden. Wajib gawe bagus kalih tiyang sepuhe. Nak cara istilah teng taklimul muta'allim. Tiyang sepuh niku wonten telu. Nomor 1 alladzi waladaka. Tiyang sing lairno jenengan, ya bapak ibu. Niki nomor 1. Wajib birrul waliden. Nomor 2 alladzi alamaka. Tiyang-tiyang sing mulang jenengan, bapak ibu guru. Nggih terus kan. Sing nomor 3 alladzi zawajaka. Tiyang sing ngawinno jenengan. Rupane mara tuwa.
Dadi maratuwa niki ya termasuk wong tuwa. Hukume ngormati maratuwa padha karo hukume ngurmati wong tuane kan kandung. Kadang-kadang disepele ya barang maratuwa. Cerewet pisan. Wonten ta mboten ngoten niku. Lah barang maratuwa cerewet pisan. Telu-telune niki wajib napa? Wajib dibagusi, wajib dihormati. Dadi ngrumati. Lah sing wong loro nggih tiyang sepuh sing lairna jenengan kalih maratuwane jenengan niku mboten batalna wudu. Sara mahroman bil akdi alat takdidi. Dados mahromi secara otomatis selamanya sebab akad niku. Jadi kok misale delale wonten wong pegatan niki maratuwane tetep maratuwa. Ora oleh kok terus otomatis pegatan maratuwane dadi wong liya mboten saged. Pegatan kalih bojone maratuwane ketok enom, maratuwane diunggah-unggahi. Ya mboten kenging, mboten angsal. Paham nggih? Terjadi ta mboten ngoten niku? Nek teng YouTube napa wonten ngenggaki maratuwane. Aneh niki ya. Aneh, tapi wonten wong jenenge teng donya. Paham nggih? Dadi mara sepuh iku nisbate kita wong lanang kalih maratuwa wedok boten batalna wudu selamanya sara mahroman bil akdi alat takdidi. Iku acara tenggene kifayatul ahyar. Otomatis dadi mahram. Mahram niku tiyang sing haram dinikah, boten batalna wudu. Kanthi akad iku mau selamanya. Lah nek wong tuwa loro sing lairna nggih otomatis. Lah nek wong tuwa kuwalon, nek garwane iki wis tau kumpul ya dadi mahram. Sale jenengan gadah maratuwa wedok kuwalon utawa ibu-ibu gadah maratuwa lanang kuwalon. Ku nek ampun nate kumpul garwane nate kumpul tiang sepuhe jenengan ya dadi mahram boten angsal boten angsal dinikah. Mane iki penting birrul walidain. Ya sifate wong tuwa niku nek wis usiane sepuh kaya Quran amah. Ngertos Quran amah. Mreteli diwaca boten kenging kesenggol kocar kacir disia-sia malati. Lho nggih kula niku batali napa mboten niku ibu sambungan ngono tiyang sepuh kuwalon nggih niku nak mpun nate kumpul kalih bapake jenengan ya kan niku mboten batalna wudu. Paham ah? Neng nak mboten nate kumpul misale wonten tiyang wedok A wedok A lanang B wedok ngoten ya contone. Mboten tak jenakno. A lanang B wedok. Duwe anak C nggih ha. Lah C iki anake B. Lah terus nek A kalih B iki wis tau kumpul, berarti B kalih C niki mahram. Ning nek dereng nate kumpul niku upamane niku ya mboten mahram. Jenengan gadah tiyang sepuh kuwalon wedok, iku nek nate kumpul bapake jenengan berarti mahram. Mungkin ditakuti wis tau kumpul lah durung. Sekedar keruntelan nek kemulan apa nganti gul
Tentang ngoten. Nggih. Nggih niki penting. Penting. Eling nggih. Ngrumati wong tuwa niku kaya ngrumati napa? Quran amoh. Lho. Kula niku bolak-balik dicurhati kanca perkara mekekelen ngrumati wong tuwa. Kula jawab ya ngoten. Ngrumati wong tuwa niku kaya ngrumati Quran amoh. Diwaca wis ora keneng tulisane durem. Wong tuwa kok ora keneng diwaca. Cucu kancane dolan. Ambah yu aku ning kene ra patek diopeni. Yah mene ya durung mangan. Ajange ora ngaleh kok durung mangan. Jenenge wong tuwa. Lah wong tuwa kok ngono. Ya yen ngono jenenge wong tuwa. Nggih. Tapi ya mboten kabeh. Mboten kabeh wonten tiyang sepuh sing mboten pikun. Lah nek kepengin mboten pikun termasuk tata carane derek ngaji terus. Wong niku nak ngaji terus mboten pikun. Contone sapa? Almarhum Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun Zubair kak sedane usia 98 tapi mboten pikun. Pokoke tiyang niku nak ngaji terus termasuk angsal fadilah ngaji mboten pikun. Lah jenengan ngaji terus ben mboten pikun. Terus diwale nabi kon ora iso lunga ngaji. Dalem Ibu ning mboten nglairke bujak ning gadah anak kupon niku saged batali napa mboten? anak kupon batalno wudu. Ngoten nggih. Nggih. Bahasane Arab tabani. Tabani iku ngadopsi anak. Mulane Kanjeng Nabi niku nggih nate nikah kalih garwane anak kupone. Kanjeng Nabi niku gadah anak kupon namine Zaid. Nggih. Zaid gadah garwa. Nalika Zaid iki wis pisah kalih garwane Zaid niki digarwa dening Kanjeng Nabi. Adopsi cara bahasa sakniki. Tabani niku adopsi. Dados ngangkat anak mboten saged ndadekno mahram. Maksud nggih, berarti anak angkat tetep batalno wudu nak beda jenise lanang wedok ngoten. Sing saged ndadekno mahram niku 3. Napa? Nglairno anak kandung. Nomor kaliye mantu utawa maratuwa. Nomor 3 rodok krana disusoni. Nah, cara tiyang kuno niku kalih tanggane gentenan nyusoni anak biasa. Nah, anak sing gentenan susuan iki dadi mahram. Misalnya jenengan gadah anak wedok, nggih nusu kalih tanggane. Lah tanggane mau gadah anak lanang. Anak lanang niki wau dadi mahrame anak wedok ya kenapa anak lanang niki wau dadi mahrame ibune anak wedok wau jenenge dulur rada. Neng wonten syarate ulihe nusu saderenge umur 2 tahun. 2 tahun hijriyah sing diitung hijriyah niku napa? Sura, Safar, Mulud niku lho, iku namine hijriyah. Nak Januari, Februari, sateruse iku namine Masehi. Dadi termasuk bocah niku dados dulur rada nak anjen dereng umur pinten? 2 tahun. Musune mung setunggal. Ping gangsal. Pal sithik ping gangsal. Ngoten. Mulane wonten syarate dereng umur 2 tahun. Lah nek kudune punjul 2 tahun iki dianggep dulur rada. Jenengan nak dulur radake bocah. Kang Arif. Wong kadang-kadang ngoyok.
ping gangsal. Nusune ping pinten? Ping gangsal. Ngoten. Paham nggih Pak Saleh nggih? Tanglet malih napa? Mbon. Iki masalah birrul walidain. Dadi jenengan nak ndelalah gadah rumatan tiyang sepuh wis diniati wae ngrumati Quran amo. Dadi upamane ndelalah kok apa nguyah ngising do engken wis di niate wae ngeruki nikmate swarga. Ya niku wae ancen abot, ancen abot. Ya kecuali nak ndelalah angsal wong sepuh sing apian. Jenengan-jenengan iki kan wong sepuh-sepuh sing apian. Napa do tindak ngaji. Kaya Quran amo diwaca ora keneng. Terus napa? Kesenggol kocar kacir disia-sia lati. Nak awor tesih mboten patek diregani. Terus sing pawadoh nggawa kerdus isine mbok kerupuk mbak mbok apa. Ceritakno wong tekan ngendi-endi, anakku sing konggone kono lho konggone Jakarta barene nggawa sembarang dina. Tapi sing bendina awor. Ya, sing bendina awor iki mboten patekke ketok. Nggih ta mboten? Nggih ta mboten? Nyata. Tapi cara potensi mlebu swarga iku kira-kira iku cepet sing awor napa cepet sing adoh? Cepet sing awor. Lha iku dadi guyon. Wong kakean salah tapi gampang mlebu swarga. Wong awor wong tuwa iku kakean salah. Engko ngene dipaidu kadang nggih to. Ngene iki dipaidu, ngene salah, ngono salah. Tapi marai gampang nang mlebu swarga sebab ngrumati tiyang sepuh. Lah nek sing kok kaduan mungkin tekone pendanak wonten acara. Lho, nggih ta mboten? Lah niki. Ahsinan lil walidi. Mugi-mugi kita sedaya saged birrul walidain. Cara lair ya yen wong tuwa dirumati sing temenanan. Pamane lara sakit butuh cewek ya dicewoki ora usah jijik. Wong jenengan dhisik wong tuwa nyewoki ya seneng. Iya anakku pintere wis iso ngising wae ditunggu. Wis jenengan upamane gadah rumatan wong tuwa ya iku dianggep wae napa? Gawe swarga. Tapi abot ta ndek? Abot ya. Abot ya yen swarga ya abot. Benakan mboten abot ya ganjarane mboten gedhe. Barang niku kok gedhe ganjarane ya lakonane abot. Jenengan ngaji pajar-pajar lho bagune mboten temenanan. Abot apa ndek? Abot. Pemeneh anyep-anyep ngeten iki kudu pilek. Iki rada diganduli ibune. Anyep pengen wong tinggal Pak. Pak Soleh bujing. Nggih. Atene napa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Badhe salat ya wonten tiyang sepuh didongakno. Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dadi akeh-akeh didongakno ya dirumati sing sae. Iki kita diparingi kuat iki. Abot. Dereng mesti tiyang pinter kuat ngurmati wong tuane. Kadang-kadang sing pinter nyentak-nyentak wong tuane ya wonten ta mboten? Wathah nggih. Padahal wekase Al-Qur'an napa? Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kilahuma. Nak wong tuwa niki wis tekan usia sepuh salah sijine utawa karo-karone fala takun lahuma mongko aja pisan-pisan muni cis terus napa halah ribet asem ya wis bahasa-bahasa
Bahasa-bahasa napa cercaan. Walatan harhuma aja sampai dibentak. Tiang sepuh aja sampai dibentak. Wa qul lahuma qaulan karima. Ngomong karo wong tuwa loro qaulan kelawan ucapan kariman kang mulya. Ngoten carane. Nggih ngersakake napa Quran amo ngono niki barang abot tapi jaminane swarga wong kok apik kalih wong tuane dunyane mesti kepenak akhirate mesti kepenak sebab wong tuwa niku dongane kanggo anak padha karo wali 70 padha karo napa wali 70 mesti disembah dan jangan ampun berkecil hati wis pokoke terus ndongakno dhateng anak turune sing apik-apik. No. Bon, bijang dilajengaken. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unatakal uzma lana madada maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim wa la takilna ila tadbiri anfusina wan nafsu ta'jizu an islahi ma fasada maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim antal mudabbiru dabbir amrona karoma wa jammilil hala waj'alna minas su'ada maulaya sholli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim ya fardu ya hayyu ya qayyum ya samadu ya man lahu kullu man fil kuni qad sajada maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim inna rajaunaka fi tafriji kurbatina wa halli uqdadiha ya farija shidata maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin al-fatihah. Makaten kirang langgungipun nyuwun pangapunten Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
boten kesah ngono. Kang Osman.